Dewa Bathara jagat pangestu ngono. Werkudara. Werkudara. Apa? Werkudara. Apa? Iki kok kaya ora pangling. Iki anakmu Pringgondani. Dasar. Dasar apa? Dasar Baranyata. Darane mumet. Gatot. Piye? Gatot. Iya anakmu Gatotkaca. Tutupono. Tutuka kok Tutupono? Tutuka. Dong aturaken bekti kula Kunjawa Gatotkaca tak tampa. Pengestune wakmu Mandura tampanono. Kula pendhingga jimat Rama Kyai. Kula aturaken bekti kula Kunjo. Jah bagus. Ki Gatotkaca. Tak tampa. Pengestune bapak tampanono. Sing ajeg, sing ajeg. Iya. Garane Bagong. Kene menapa paduka Kanjeng Prabu mapan wonten ing mriki. Lho, lah kok malah kowe takon karo awakmu Mandra iki piye? Kala wau paring dawuh kula sepados nyandet lampahipun Petruk kalian Bagong. Kose, kowe aja ngawu gawar ngawur. Sing ngakon kowe nyandet ponokan Petruk Bagong iki lho. Ih, Kanjeng Prabu Mandura. Lho, kowe iki edan piye? Kowe iki lagi ketemu karo aku pisan iki kok ketemu. Lah kok dadi kowe apa jeneng kowe? Lah kok dadi aku akon karo kowe kok nyandet Petruk karo Bagong iki nalae coba ta. Ih, kala wau paring dawuh pilih Petruk kalian Bagong badhe mboyong Pandhawa. Nanging Pandhawa kantun 40 edan mengkari 4. Iki mongko wonge 5. Iki. Lah kok men dadi 4? Ing Paman Sedewa Kesah ajrih menawi Kanjeng Rama mangke Petruk Bagong wadul kalian Kyai Semar tumunten kula dipun dawuh supados ngoyak Petruk kalian Bagong supados sak mangke kula nyandet lampahipun Petruk karo kalian Bagong. Edian iki mesti ana wong madha rupa karo Baladewa. Mesti ana wong madha rupa karo Baladewa. Aku ora trima karo lakon iki. Aku ora rumangsa dawuh karo kowe. Gatot. Gatot. Wonten dawuh Rama Kyai, kowe aja ngawur. Aku ora dawuh apa-apa karo kowe. Yen kowe ngarani wong tuwa dawuh sing ora-ora. Kowe ngerti dhewe yen to Petruk karo Bagong kuwi. Kuwi abdiku. Kuwi ponokawanku. Kuwi katresnanku. Werkudara iso kaya ngene iki merga pamungudange Petruk karo Bagong aku kongkonan karo Petruk karo Bagong. Supaya nyekel ora ketemu nalar, ora ketemu ngakal. Wah, ora minggat aida kowe. Sing ngajek suarane. Angel. Mbok kowe dadi Werkudara. Suaraku ini udah terlalu rendah. Aku nek nyuara gedhe iki kowe ora mampu karo kentut-kentut lha aku. Aku wah ngono dus. Mulane kok aku kok iku mambu apa to kok muleng wae. Aja gedhe cilik. Hah? Aja gedhe cilik. Lah kuwi alami ya. Gedhe cilik iki wis alami. Aku nek nyuara ya sok gedhe sok cilik. Padha karo menake gedhe sok cilik. Ora edan niku Ndara Antarja tekan kene meneh. Kowe apik to dadi Baladewa? Ah iya nak aku wangun. Iki kandhane ora kan kene. Wah aku wangun, kowe iki dadi apa-apa ora wangun. Semendra. Aku dadi Bagong tok wangune ya wis ben ora. Wis ngati-ati suarane sing ajeg. Iya. Gedhe lho. Oh, Truk. Grup yo andrep. Saiki nandani nek ana patroli ngono lho. Dadi ngono ae. Saiki tes larang-larang bayar larang-larang pendolanan. Heeh ya, ayo. Nek Ndara Antarja tekan kene ngati-ati lho, Gong.
sembah pangabekti. Wa Mandura, ya kondur tak tombo. Pangestuku tampanono. Lho pendika jimat maripin daerah ning kasantosan. Rama Kyai kula ngaturaken bekti. Rama Kyai. Yo. Kondur tak tombo. Pangestune bapakmu tampanono. Lho pendika jimat maripin daerah ning kasantosan. King menapa paduka lenggah wonten mriki? Kosek warna ndi? Madosi Petruk kalian Bagong. Lho kok padha karo karepe Gatotkaca? Menapa kadang kula Yai Pringgotani sampun dumugi mriki. Wis. Lan wis matur karo awakmu Mandura. Yen to bakal nyekel karo Petruk karo Bagong. Monggo aku ket mau nang kene ora weruh glibete Petruk karo Bagong. Turta jarene sing kongkonan Baladewa. Monggo Baladewa ora rumangsa kongkonan. Bapakku ya ora kongkonan. Ya to? Ngono to? Iya. Aduh. Iya, aku ora kongkonan, wis kapok kongkonan Gatotkaca. Kongkonan kon tuku kerokan jenggot. Ditukoke garu. Gundule atos. Iya, sadar aku. Ora sembrono. Iya yo. Apa kowe yo padha karo karepe Gatotkaca? Nggih, mengkaten. Dian. Iki mesti eneng wong sing padha rupa karo awakmu Mandura karo bapakmu Yadipati. Nyatane aku ora dawuh apa-apa Antarja. Weh, lah dalah kok kaya ngene lakon. Wis lunga wis. Wis lunga wis wah. Aku iki lek ngomong karo merem. Oh. Nek mataku melek suaraku cilik. Oh. Nek mataku merem suaraku gede. Mau anggere kedep ya iso. Wah. Asane ku wis dinteni kene iki awak dhewe lek arep badar sukapan. Wis ora pokoke ora ngerti. Gus, Ndarantasena.